padosi iku. Ya, piye? Ana apa aku? Kan dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat paisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna aku. Apa, Ngger? Aku arep balekke pusaka. Oh iya tak terima. Yo. Oh iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Ngetro. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Ngetro ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Ya. Oh. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu perkara aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngestina tak kundurke Pakdhe. Yo, tak trima Antasena. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe?